Ah. Ya Oh. Oh. Ah Ya ya Iya. Dijogo kalangane no. Duduk. Kayamu ya. Yo. Putra Jaya Pranowo. Bugiman Sukosari. Singaraja nek saksi. Ayo casi. Ya. Merupakan pembarong legendnya Pasirian. Pembarong kawake Pasirian Mas. Kang Sanusino. Ya. Kasi Warajono. Oh ya. Dijogo kalangane no. Ayo dijogo bebarengan. Ayo. Ya. Yo. Tidak dibatasi waktu ger ya. Barong sak tuwuke no. Ya. Niki sanes anjang pinter-pinteran nggih Mas. Niki sambung seduluran Mas iki. Inggih Kang Ujo. Dolore dhewe kabeh nak yo. Sri Rukun Kumala. Wonge tekono. Ya. Wonge teko. Iki lho gawe. Golong ngene. Ya. Ya. Mas yo. Oh ya. Yo. Iki saking dulur ya Mas. Iya. Saking dulur kawasan Sukosari. Sukosari Kunir Lumajang Indonesia. Ayo kita ingin bareng-bareng Mas Tai. Bisa meramai di sini. Yo. Ais. Aus. Ya. Ais. Ais. Ditunggu gerakan mulai ada nang gones percang-percing no ya. Ayo casi Singara Jawa no tempo melor. Godhanipun Mas Edo pribadi. Merupakan pembarong kelahiran Pasirian Lumajang. Ada Cak Si. Ini juga pembarong senior ya Mas. Bekerja di PT Jatiroto. Bagian tebak tebu. Cak Si. Ayo, Mas Doi. Niki juga pembarong legend senior. Pembarong legendnya Pasirian. Pasirian. Ayo Cak Si. Iriani adike lho. Mantos ya Mas. Mantosan gantian Mas Toi. Singo muda cayeng ronono. Kang Riki Gones Mas Toi. Takon di Kang Ucup Sukosari Kunir Lumajang Indonesia. Salah satu manunggaling Jaya Rono ya iki. Nggih. Nuwun gunge panuwun no. Matur sembah nuwun. Ya. Jogo kalangane no.
kesuk balik maneng tandur ya. Nggih, besok balik maneh tandur teng kawasan Kaliwungu jeragan etok nggih Mas nggih. Ya. Jeragan perempuannya Main Sri Kumala. perform spesial dari Sri Kumala. Betul. Live dari Ya. Kaliwungu Lumajang Indonesia. Ayo nak duduno kadidayamu nak. Ho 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 ho. Yo. Duduno sola keridamu ger. Ayo ayo. Yo. Singo Rajawana tempelor. Ayo mat, juga kerojangan. Yo. Ya, Ayo kasih. ya, Duduno sola keridamu no. Alon-alon. Lakon. Grepet-grepet pokoke selamat. Singo muda cahaya kono. Yo. Yo. Ho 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 ho. Yo. Singo muda jaya rono Kang Ucup. Bung Riki Ganes Mas Tong. Ayo Kang Gones aja jaga gros ae no. Ganes. Ayo Ganes. Areke percang percik. Ya. Panjene bolone dhewe Mas. Yo. Yo. Ais. Out. Ayo Kang Ulum dijaga kalangane no. Ayo gantosan gantian doyor. Gilir kumantos ker ya. Gantosan ya. Di belakang bisa persiapan cahaya Putra Manunggal. Tirto Manunggal dan Bintang Manunggal di belakang persiapan. Terima kasih. 3 personil Kang Ucup. Gimana duit? Ayo Om Garong. Iya. Langsung dicandak ini ya. Gilir kumantos kok. Gantosan Leo. Gantian nak ya. Ayo singo muda jaya rono
Langsung dicandakno. Lir gumantos nak yo gantosan le ya. Alon Alon pokoke kelakon. Gremet pokoke slamet ya. Yo. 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 Terima kasih dari Singarajawana, Singamuda Jayenggrana Mas Ipan dan juga Mas Ucup. Ya matur suwun nuwun. Kagem Singaputra Jayenggrana gadhaipun Mas Ipan pribadi. Nuwun.